janing yaning talaka kadilanget Mambang pantepasulan utamaneka lintang tulya kusuma yana sumawur gegek sadole to mel sinuwun Mandura rawuh wonten ing Karang Kadempel kula ngaturaken bekti kula kunjuk Ndara ya Kakang Semar ndak tombo ora liwat tiba sepadha-padha rawuh sampeyan sareng kalih anak kula Petruk kali Bagong niki enten napa Ingkang sekawit sinuwun Ndarawati rawuh teng Karang Kadempel. Tumunten dawuh kaliyan kula supados mboyong dhateng Ndarawerkudara kaliyan Ndara Janaka ingkang sawetawis nilar kewajibaning kasatriyan lenggah wonten negari Ngastina. Kabar niku pancen kepara nyata napa namung kabar ingkang kandhek wonten ing pekabaran boten kababar dados kasunyatan Ndara. Kakang Semar, kula wonten dawuh pancen kepara nyata. Malah aku ingkang mbuktekake dhewe yen to Werkudara lan Arjuna dina samengko suwita marang sawijining pandhita anyar katon ngemapan negara Ngastina ing peparab Begawan Dewa Buddha. Mongko barang nalika semana tak nyatakake ana negara Ngastina. Petruk karo Bagong mbok menawa uga wis ngerti. Lan Petruk karo Bagong wis ngerteni apa ta pangajaping Dewa Buddha ing kepengin murungake Bratayuda Jaya binangun. Mongko
Wurunging Bratayuda mau ndadak sarana reruba pepanggil ya kuwi patine pamonging Pandhawa ya kuwi Kakang Semar angka 2 sedaning Yayi Prabu Ndarawati. Mula tumuli aku ninggal Praja Ngastina. Ora nyarujuki karan kekarepaning Begawan Dewa Buddha. Nganti ana ing tengah dalan aku weruh Petruk karo Bagong dioyak-oyak karo Werkudara karo Janaka. Tumuli aku ngrewangi karo Petruk karo Bagong wekasan Arjuna lan Werkudara mundur saka ing pabaratan. Lan Petruk Bagong ndak kanthi sowan ana ing Karang Kadempel. Saka pangiraku Werkudara lan Janaka dina samuka pancen wis keblinger nalare. Pancen wis digawe lali karo Dewa Buddha. Sabab mentala karo Petruk karo Bagong nganti bakal mateni karo panakawane dhewe. Kaya ngono kuwi apa ora jeneng wong keblinger nalare Kakang Nayantaka. Semareka den prayitna samune reseka balik titiyani gandayani tresanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti. Dados napa sing dingendikake sinuwun Kresna pancen kepara nyata. Mula kang saka kuwi aku nyuwun karan Kakang Nayantaka, aja kendel wae. Ning enggal budidaya supaya kabeh bali marang kahanan ingkang saknyatane tegese Pandhawa tetep komplit 5 cacahing negara Ngamarta. Dene Kurawa tetep mapan ana negara Ngastina. Lan kodrating jagat kudu kelakon merga tumrap Baladewa Bratayuda kuwi dudu perang ampe awur-awur nanging perang kang mawa tatanan. Sapa sing ngutang bakal nyaur, sapa sing nyilih bakal mulihake. Sapa sing nalika semana darbe sumpah ing kono bakal luar punagining Kakang Semar. Nggih, nggih. Nang kula nyuwun sampeyan ya melu-melu perkara niki. Tegese piye? Kula tak lunga sedhela. Karang Kadempel Mang Tenggo nggih. Sinuwun. Lho. Malah aku tok tunggu omah ki piye? Niki pancen syarate kudu ngono. Mengke ndak bocah-bocah kula niku pating gedabi ora karo-karuan. Kula titip sedhela mawon. Kula tak ngatas kelangsang Mahardi kang rat niki lakone niki enten napa niki? Semareka den prayitna smoreres. Aming mabure kok pamer dadak entak guntak. Kaya gek plas ngono ngapa ta? Ya ciri khas Semar iki nek ngopo-ngopo mesti joget kok. Ambles bumi ya joget, mabur ya joget, ngetokke nek pancen bapak iki duwe keluwihan. Nolo Gareng, dalem. Welinge bapakmu aku kok nunggu Karang Kadempel. Angge pun ditenggo. Yo, kaya aja lunga, kaya aja dadoh kelawan aku. Mbok menawa ana tekaning Kurawa lan utusaning Begawan Dewa Buddha. Ubayane aja balenjani. Oh nggih, ngestakaken dawuh ditenggo teng mriki mawon ya, Trik ya. Petruk aja lunga, mboten. Bagong ya aja lunga. Kula tak teng Indomaret sedherek. Ngopo kuwi alasane kok kaya ana-ana ae. Tukeran jenggot. Aku iki gumun karo kowe lho, Bang. Wong ket mau ya ora ngrasani ngerok jenggot kok tuku kerokan jenggot ki arep ngopo? Mbangane ora omong. Wis nang omah wae. Nggih. Gawe wedang ning. Ah iya. Kersane pripun? Napa teh? Kipa? Kopi. Kopi. Napa dicampuri susu sithik? Ora, aku kulinane banyu sendang. Waduh, angel golek-golekane, Truk. Guys, kono digawe goleke banyu sendang. Kono gong golek godhong lumbu kono, golek banyu sendang.
Ratu kok ngombe godhong lumbukan piye? Lah biasane kula sok ngoten. Wis ora sakean benem nggo ngaso teng. Yo, manut karo bapakmu nunggu Karang Kadempel Petruk. Nggih, monggo kula dherekaken senuwun. Sri Baladewa Narpati Twinares. Mastunomo Sidam Sekaring Bawana Langgeng. Ora pangling ingkang suwanana ing kayiwangan ngundarandir bawana iki kaya Kresna Sukma Wicara. Padha rarja saprapta kita nggir Narayana. Nggih pukulun. Tansah pinanganing kawidadan liring sambi kala sawanipun ingkang wayahipun Kresna. Kepareng kula ngaturaken sembah sumenging pangabekti kula kunjuk sandhap padha paduka pukulun. Ya, Kresna ulun tampa. Akarya bombong tias ulun ora liwat pangestu luntu prapo marang jeneng kita Kulup Narayana. Kula pun dinggo jimat paripih gayana ing ngasantosan pukulun. Darbe wigati ingkang punapi dene jeneng kita sowan mongko tanpa tinimbalan. Mara diage matur marang panjenenganing ulun Narayana, do pukulun semban kula. Kekilapan menapa paduka ingkang saged ngawuringane dhateng mobah musi ing para titah. Nanging sabab menapa dene paduka andangu dhateng sawanipun ingkang wayah ing Dwarawati babakan sedyanipun ingkang wayahipun Narayana. Kresna nadyan dikaya ngapa ulun nyuwun prisa sarta ulun takon nglawan jeneng Kulup Narayana wajibe kita munjuk atur kelawan panjenengan ulun.
Sewu tadah wadana pukulun. Sawan kula mangsa paduka Hyang Adi pukulun. Sejatosipun namung badhe nanjihaken dhateng lelampahan ingkang dumados wonten ing jagat. Ingkang embet kaliyan kawontenanipun kadang kula ing Jodipati miwah ing Madukara. Anggenipun kerem suwita dhateng satunggiling brahmana anyar katon ngemapan wonten negari Ngastina. Pukulun. Menawi ngantos kateman mekaten lajeng menapa mboten sami kemawon ngeling semi dhateng para Jawata ing sampun ngodrataken inggih menika wujudipun Perang Ageng Bratayuda Jaya Binangun. Mongko kodrating Jawata menika mboten saged dipun busek malih. Duwin mboten saged dipun nicali kedah kelampah. Menawi ngantos kadang kula panengah miwah kadang kula panenggak. Werkudara menapa dene Janaka mboten purun kondur wonten ing Madukara menapa dene wonten ing Jodipati ing ateges nilar dhateng kewajibaning kasatriyan. Ing mekaten sakmangke ateges kadang kula badhe nampi welak ing Jawata krana wantun andombani dhateng tingkah lampahipun satunggiling brahmana ingkang wantun badhe murungaken Bratayuda Jaya Binangun pukulun. Kresna, nggih wonten dawuh. Apa ta sababe dene ati kita darbi rasa kawatir? Apa ta sababe dene ati kita darbi rasa ora percaya kelawan para Jawata? Ngerti yo? Apa ing wis ginaris dening para dewa sayekti bakal kelakon. Nadyan to akeh ingkang padha kepengin gawe srana nerak kelawan kodrating jagat parandene kabeh mau ora bakal bisa kelakon kaya ingkang dumadya ning negara Ngastina. Ana saweneng brahmana ing aran Dewa Buddha ing nalika semana wani bakal murungake perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Sayekti kabeh ing dumadyaning Praja Ngastina mau mung dadi pacoban tumraping para Pandhawa lan Kurawa. Pacoban tumraping wayah-wayah ulun kaya ngapa nggone darbi niat nglakoni perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Mula kang sanga kuwi Kresna, iki dadi kewajiban kita. Nggon kita kudu bisa gawe padhang tumraping negara Ngastina lan para Pandhawa kudu jangkep 5 ana ing negara Ngamarta. Lajeng parang paduka ulun paringi kekuatan ingkang winastan kanugrahan ya kuwi ingkang winastan wahyu katentreman. Apa to sababe sinebut wahyu katentreman? Sabab tentrem lan nurane jagat iki gumantung marang jeneng sira ing wis katetepake titising Wisnu Anjali Narayana. Gonjang ganjing lamit lap-lap katon lir kencang ngrisang mawe gandrung mekaten pukulun ya mangsa baranggon kita gawe srana supaya Werkudara Janaka bali marang kewajibane bali marang kasatriyane kita ulun tundung bali marang Marcapada mung kita ingkang kudu bisa gawe padhang jagat saisine nyuwun pangestu pukulun kebat kita tampani wujuding wahyu katentreman Narayana kang samar pamoring sukma sinokmaya Kakang Semar, nggih. Lah kok dadi Kakang Nayantaka nusul kelawan aku? Saya rungsit lan saya rumpil lakoning jagat. Ora sranta manah kula tumuli niat kula ajeng sowan Sang Asih Prana. Lah kok sampean malah enten mriki?
Aku wis nembe wae sowan kan Sang Hyang Bathara Wenang Kakang Semar. Entuk dawing Sang Hyang Ase Prana lamun nata Ndarawati ngempus pinaringan kanugrahan wayu katentreman kudu bisa gawe padhang jagat saisine. Utamaning Pandhawa 5 kudu jangkep 5 lan Kurawa kudu mapan negara Ngastina. Jumbuh lawan Kodrating Dewa kudu tetep lumaku Bratayuda aja nganti ana ingkang wani anduwa Kodrating jagat. Kula mathuk, kula cocok. Kresna. Ha iya. Ora methuk nala garing. Lah, pripun? Aku karo bapakmu ketemu ning alam antara. Waduh. Antara kau dan aku. Lah slathek gundulmu lho. Senengane nek omong kok mesti merga bapakmu bakal sowan Sang Ase Prana, aku saka sowan Sang Mahardika ngrat. Yai Prabu Kresna entuk apa? Yai Prabu Kresna entuk dawing Sang Hyang Bathara Wenang bab sing ngendi lan kepiye kudu iki katindakake. Koko Prabu rawuh wonten ing mriki merga aku ora nyarujuki Dewa Buddha bakal murungake Bratayuda. Syarate kudu nyedani Yai Prabu Kresna lan mateni Kakang Semar. Menika kula pikantuk kewajiban. Kewajiban apa? Kedah damel srana supados Werkudara Janaka wangsul dhateng negari Ngamarta. Kurawa tetep wonten negari Ngastina, Pandhawa tetep wonten negari Ngamarta. Tegesipun Bratayuda boten badhe wonten ingkang ngaru biru Prabu. Ah, cocok aku mathuk aku. Mathuk. Ya kaya ngono kuwi wis tak karepake. Aja nganti kelakon ana wong kang murungake Bratayuda. Merga yen nganti Bratayuda iki mengko wurung tan wurunga, angkara murka bakal ndrebala ning jagat. Angkara murkane Kyai Prabu Duryudana lan Kurawa kuwi ora bakal ilang. Lamun ora bareng karo ingkang sinandhangan tegese angkara murkaning para Kurawa kuwi ora bisa ilang yen to Kurawa isih gumlar ning jagat. Kasinggihan mekaten. Namung kedah ngatos-atos jernyatanipun sak mangke Werkudara lan Arjuna. Sajaipun sampun malih paninganipun awit pangrika dayanipun Dewa Buddha. Wah, Kresna kakangku Semar. Wah. Wah. Piye, Reng? Apa? Ndara Werkudara wis suarane ketok. Wah, Kresna kakangku. Diadepi rasa wedi. Sapa sing arep ngaru biru uripe bapak? Kowe karo aku wajib blenjani. Ya, Gong, aku tak mlayu wae. Oh, setan. Ayo. Pripun kok mlajar? Upama akal tak adepi akal mesine ora bakal rampung Petruk. Nggih. Akal niku diadepi akal. Mesine kudu ngono. Lah nggih. Terus lek ajeng ngadepi pripun? Werkudara kae aku apal pambegane Arjuna ya semono uga. Merga nggonku srawung karo Werkudara karo Janaka kuwi ora ming
sedina rong dina nanging wis puluhan taun. Nggih. Mula watake aku apal. Nggih kula ya apal. Wektu dina iki arep tak golekke wong sing iso nandingi karo Werkudara karo Janaka. Wah. Iki mangke kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Ajeng manggoleke sinten sapa sing kira-kira iso nandingi kridane Ndara Werkudara karo Ndara Janaka. Menenga wae Petruk. Nggih. Bumi kuncang kancing langit kelap-kelap katon. Lir kincanging risang mawe gandrung ampun sembrono lho, Ndara. Ampun sembrono panjenengan niku goleke mungsuh ya sing babak tenan nek panjenengan goleke mungsuh ora babak wah cilaka kedadiane. Nek ming ora iso nandingi kridane Ndara Werkudara Ndara Janaka niki wah sedheloe mesti kalah terus kowe menenga dhisik. Iki aku ngene iki ngopo? Mboten ngerti. Aku topo. Wo. Ati was omong. Topo to? Iya. Topo riku dudu. Topo riku mboten saged empat mata. Tak totok gundulmu ora. Wis menenga wae. Tak goleke jago Petruk kowe lungguh mburiku. Nggih. Sinuwun Ndarawati nek matek kaji pameling ngeri. Pun nggih diundang. Ben dijukuke dhisik. Ha nggih. Lho, topo kok omong? Lali aku lali ra. Menenga wae Petruk. Nggih. Gatotkaca wonten timbalan. Angkawijaya wonten timbalan wo. Dina samengko kok nganti enak-enak. Ora ngerti kahanan negara Ngamarta, luwih-luwih kahanan wong tuamu. Nggih. Wonten menapa? Menapa midhangetna? Wong tuamu Werkudara apa dene wong tuamu Arjuna dina samengko malih tinggal merga diblithuk dening pandita. Neneka ing jeneng Dewa Buddha. Mongko wis bakal tegal kalawan pakmu ing Dwarawati. Wis bakal mentala karo Kakang Semar Badranaya. Pengajaping wong tuamu sakloron kuwi iso mateni Ratu Dwarawati, iso mateni Semar. Tegese dheweke bakal mulya ana negara Ngastina. Kaya ngono kuwi apa dianggep wong tuwa pantes dadi wong tuamu apa ora? Gayeng. Ndara Werkudara musuh Ndara Garukaca, Ndara Janaka musuh Ndara Angkawijaya. Wah, sampean kuwi iso pinter. Kok iso ngerti mungsuhe sapa? Lah ya nek jeneng Ndara Werkudara musuh anake dhewe ya pekewuh. Ndara Janaka musuh Ndara Angkawijaya ya pekewuh. Ora kepenak ngono lho rasane. Kok ora iso ra sida omong, Go? Aku wis disyarat nang ngeblek. Lara awakku. Disrok ngono. Ayo gugup kok nganti copot jareku. Ah iya. Engko nek ngadeg ngati-ati lho, nek ngadeg ngati-ati lho. Dung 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 tang dung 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 tang dung tang dung kowe ngadeg entuk dung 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 pletre ayo. Arep gogoh aku. Gogoh iwa ora. Wis anggere ning Bagong karo Petruk wis ngarguyon kowe. Ha piye nek ora entuk guyon ponokawan ya, Go? Mosok ponokawan kon serius engko ya. Ora ning wong seneng. Amrane kowe. Yo, kae ndelok Ndara Garukaca musuh Ndara Werkudara, Ndara Angkawijaya musuh Ndara Janaka. Yo.
Wata Dyan Gatotkaca tinon mapakareka suta tekabira Kresna Gatot kasinggihan Kanjeng Rama malangkre ning ngarepe wong tuwa ora ngaturake bekti kula nyuwun pamunten Nlonjong bata tindakipun Kanjeng Rama badhe pinanggi kaliyan sinten goleki Wak Mundurawati karo Semar merga dina iki aku duwe pengajap rukun karo Kurawa murungake Bratayuda Jaya binangun syarate aku kudu mentala gawe sirnaning Wak Mundurawati lan padine Semar wah Gatot hitungan pikiran tinimbangane ngorbanake nyawa pirang-pirang luwih becik ngorbanake nyawa loro ning bakal nyelametake nyawa pirang-pirang Gatot Minggato aja melu-melu perkarane bapakmu kowe tak dugangi sirahmu suwe-suwe pecah Kanjengipun kula pecah mboten menapa-menapa nanging pengajaping manah kula saged ngemutaken dhateng tiyang sepuh kula ingkang kula ajeni eman sanget Rama Kyai badhe mentala dhateng Kanjeng Windurawati tuwin Kyai Semar Badranaya alung Gatotkaca kemawon ingkang dipun perjaya wah aja ngeyel kowe aja ngelek Rama Kyai ingkang sampun ngantos gugu karepipun piyambak kowe minggato mboten badhe kula kisah kowe minggato kula mboten badhe kisah ada pesan tilut apa Petruk sampeyan ampun meneng mawon. Kang Mandarawati dawuhaning kula Petruk kae Garukaca Kandharana aja kon meneng wae. Aku wedi kuwalat. Weh, mboten nika bapake pakartine elek kok. Nek bapake pakartine apik panjenengan wantun niku kuwalat. Ning gandeng lagi pakartine elek diwaneni. Anak ngemutke karo wong tuwa niku mboten napa-napa. Aku ora bakal mentolo. Gotong mawon go munggah nganti sing ngunen ra beres. Yo. Jawangkal Gatot Gatot wah Jaitan Gatot aku dunke aku didunke boten badhe kula handhawaken tetep wonten nginggil kemawon wah aku merem dhuwur banget wah Gatot sampun kajengipun ngaten kemawon Kanjeng Rama malangkri ning ngarepe wong tuwa dipun utus dening Kanjeng Pandarawati Kanjeng Rama supados kondur wonten Madukara aku ora bakal bali marang Madukara papaning Janaka ora ning Madukara ning negara Ngastina manunggal karan Parasata Kurawa kowe bayi wingi sore rasah melu-melu perkara iki kondur menapa mboten yen aku ora gelem bali kepiye kula ingkang rudha paripeksa wani karo wong tuwa ingkang kula ajri menawanipun alung Abimanyu ora duwe wong tuwa yen wong tuwa ora isa dielingake monggo mlaku ing dalan ingkang kleru gurababan suaramu pecah sirahmu aku mentala karo kowe monggo kula adosi Kanjeng Rama
Arjuna. Werkudara sing gedhe pangapuramu yen to iki mau kabeh pancen niate kadangmu ing Ndarawati. Yen ora Abimanyu, yen ora Gatotkaca tangeh ana ing kengkimbang aran kridane adhiku sakloro. Inggih. Koko Prabu monggo kula dherekaken wonten negaring Astina. Pamriye? Koko Prabu kedah dados sarana wurunging Bratayuda Jaya binangun. Ora kok sik. Aku tak takon karo kowe Janaka. Biyen kowe tau tate rasan-rasan karo pun Kakang. Si Adi kuwi jejering satriya. Mongko si Adi ora tau ninggal watak kasatriyaning Arjuna. Si Adi tansah ngajab dumadining Bratayuda, si Adi tansah kepengin anggelak wanci nggege mangsa dumadining Bratayuda. Nanging sabab apa saiki lah kok dadi ana swijining pandhita. Mongko durung karuan bener lan nyatane pandhita mau tumuli gawe ukara bakal murungake Bratayuda. Lah kok si Adi jiwaning kasatriyan murca tumuli saiki kaya dene wong wadon pinjungan kaya wedi weruh perang gedhe Bratayuda. Mongko kuwi durung kelakon. Tumuli si Adi banjur kepengin murungake Bratayuda, srana si Adi malah mentala nega kaliyan pun Kakang. Terus nggonku ketayalan sirah tak nggo sikil-sikil tak nggo sirahing pengajap aku isih tansah caket kaliyan para Pandhawa kuwi. Mbok anggep apa Janaka aku tak takon. Mbok anggep apa? Yang mancen kowe mentala karo Nata Ndarawati, mbok ya wis biyen-biyen kowe ora usah strawong karo aku. Biyen-biyen kowe ngerepa kepengin ngepek adhiku, luwung adhiku tak wenehake si Burisrawa. Lah kok saiki kowe malah kaya mengkono arep mentala karo aku. Mung perkara kowe ngeboti karo pendhita sing durung karuan nyatane. Nek upama kowe kelakon mateni karo aku, kowe mateni Kakang Semar Badranaya, tumuli Bratayuda tetep lakon. Pendhita mau mung pendhita ngayawara coba. Apa kowe iso nguripke Nata Ndarawati? Koko Prabu. Sepinten kalepatan kula Diagung Pangaksami. Mboten kinten babar pisan. Bilih ngantos mekaten petangan paduka. Iki lagi wae sithik. Durung kabeh tak kandhakake, upama kabeh tak kandhakake ngentok tinggal mau akeh banget Janaka. Siji, jiwaning kasatriyan. Loro, kewajibaning kasatriyan. Telu, kowe miradati kodrating jagat. Mongko wong miradati kodrating jagat mono bakal gedhe dosane. Inggih. Bratayuda kuwi ora perang ngampyak awur-awur nanging kuwi perang mawa tatanan. Perang suci ingkang kudu digelar ning jagat merga jroning Bratayuda kuwi sapa sing nandurala wahyu ning bakal sirna, sapa sing tandurane becik mesti uga bakal ngrembaka. Ing kono bakal katandha. Wong utang bakal nyaur, wong nyilih ngulihake, luaring punake pirang-pirang sumpah bakal babar ning jroning Bratayuda Arjuna. Inggih. Werkudara Kakangmu Njadipati tau tate ngucap sumpah. Pirang-pirang sumpah diucapake dening Werkudara. Mongko wong sumpah kuwi padha karo utang. Yen sumpahe ora klakon, sumpahe durung iso dileksanani ning jagat, tegese sesuk yen upama tekaning pati isih duwe utang. Wong duwe utang kuwi yen mapan ana ing tepet suci patine ora bakal sampurna merga isih duwe silian nalika urip ning alam padang. Inggih. Inggih Koko Prabu kula nyuwun pangapunten. Syukur Yayi. Yen to Si Adi wis eling Purwaduksina, pun Kakang melu seneng. Seling sing eling muga tetep eling, sing isih tetep lali lan gedhem-gedhem kepengin dadi srana. Mateni pun Kakang apa dene mateni Kakang Semar ya wis ben. Ora usah mbok gagas. Kowe bali marang Madukara, sing gelem bali ya ben bali, sing ora mulih ya wis. Werkudara, ngopo? Nendi? Mulih. Ndak dilok-lokke.
Udara Janaka wis eling kan kewajiban kasatriyane Dewa Buddha kaya kula sing methuke aneh-aneh kemelah. Bratayuda. Jarine kowe arep ngrengkuh Pandhawa manunggal karo Kurawa. Syarate wurung Bratayuda kudu srana patine Semar. Arep mateni Semar kok dadak nyilih tangane ndara-ndaraku Pandhawa. Kowe ra wani mateni aku ya. Kowe ra wani mateni aku. Merga kowe ra weruh saklare. Ayo muni. Ayo saiki sadu arep gage aku patenono kene marganing dugang kowe lah. Wah. Wis tak sawang cahyane wis ketok. Pendhita tuwa kok untune wutuh. Cetha nek kuwi panjalmane Manik Maya. Inggih. Kakang Semar kula sampun tobat. Kula nyuwun pangapunten. Sirmu piye? Niatmu apa? Inggih krana namung nodi dhateng kekuwataning para Pandhawa. Nek ming nodi kekuwatan ora tekan semono nggonmu gawe karti sampeka supaya isa dadi srana patiku lan sedane Sinuwun Ndarawati. Dipun tangisi Pandya Betari Durga kaliyan anak kula pun kala Kakang. Wah, ngapa nangis? Inggih krana dereng saged pados tedha. Monggo tedhanipun tiyang Sukerta. Kula mboten badhe saged damel pejahipun Pandhawa ingkang pranyata menika titah Sukerta menawi Kakang Semar tasih sugeng. Ngono ya kowe, Kowe wis gelem urip ning donya. Dadi wong kere dadi gedibal. Kowe urip ning kayangan kepenak dadi dewa. Kowe karo aku isih mendem rasa sengit. Kowe karo aku isih mendem rasa ora seneng. Nganti pirang-pirang cara tok gunakake kowe ngajab patine Semar. Iki nek perkara iki tak aturke, pukulun Sang Hyang Bathara Tunggal kahananmu piye coba? Aduh. Kakang Semar kulun sampun ngantos dipun aturaken dening Kanjeng Rama pukulun kula sampun tobat. Kowe sengit karo Semar ning Semar tresna karo kowe Manik Maya. Nadyan keluputanmu marambah makaping-kaping aku menehi pangapura ndang bali. Mengko nek ujug-ujug pangapuraku ilang aku tegel karo kowe kriwikan dadi grojogan lho. Durna pripun Pak? Begawan Dewa Buddha ical dipun kedhepaken. Mboten ketingal. Terus niki pripun? Genceng Bratayuda dinten menika Kakang Mremban. Ayo nyawijine negara Ngastina. Wah, Kurawa akale licik.
ngarsa madangi jagat mungo paneng sapucaking bukir marebak bangsu mirat keneng soroting surya mega lan gunung Perkudara piye? Aku nyuwun pangapura. Dene aku wis mentala karo kowe. Durung nganti lakon Dimas ing wigati bejo bejane sing lali si bejo sing eling kelawan waspada. Ya. Mula si Adi kudu tansah eling lan tansah waspada kalawan gelagating swasana. Ya, Kresna kakangku. Muga-muga katentreman iki bisa ndayanana tentrem selawase wiwit dina iki nganti sak teruse Kresna kakangku ya. Gandeng sedaya sampun madhang monggo sami ndedonga sesarengan mugi-mugi benjing-enjing menika plethek ing surya ngantos sak terusipun sedaya manggya kesainan manggya kesarasan kawijengan lan katentreman boten manggalang setunggal menapa jagat supados padhang trawangan boten peteng kados mekaten malih menika ndara.